Rutinitas soreku isa-isa karo resik-resik ning pawon. Halo Cak, balik meneh ning kontene Mbak Titin. Konten kesehariane Mbak Titin yo. Soreku iki ape isa-isa. Sadurunge isa-isa sing rusuh dikelompokno sik yo. Bar ngono ape isa-isa kok ngingetin dhuwur sawange pirang-pirang utobek dadi tak pekno serap iki ape tak serapi sik. Padahal ngene iki srek-srek diresiki lho yo, tapi kok yo isih akeh hae. Kok gumun aku? Omahe wong desa ngene iki nek ora diplapon ya ngene iki cah. Akeh sawange. Kudu srek-srek diresiki. Rumangsaku ya anggek winginane bar tak resiki. Ngene iki kok ya wis akeh meneh teng gembrandul. Sing gembrandul buah-buahan ngono cah dipangan enak. Lah wong iki sawang nyuker-nyukeri. Kira-kira omahmu ngene iki ya akeh sawange apa ora cah? Iya berarti ya padha ya kaya nggone Mbak Titin ngene iki. Tapi tetep disyukuri cah alhamdulillah sing penting ora kudanan iso dienggo ngauk. Iya apa ora? Ngene iki ae penggawean sing pegele ra karuan lho cah. Rumangsanem sanganane ya ketoke mok sepele tapi ndangak terus ya pegel. Ora nrimo langitane dhuwur, gedhe-gedheke ya pokoke melok diserapi kabeh ben resik. Nek ku resik-resik tak gebut cah iki soal engko nek wulan poso aku wis ora iso nyandak resik-resik soale sedina iki bakulan. Titin iki nek mangsa poso cah dodolane iki tambah adol sayur, adol lawuhan, adol gorengan, adol es bubur kolak. Dadi ora kok berleren, mangkane mumpung prei dadi iki ya diresiki omahe, resik-resik dimeno. Bar leh ku nyerapi sawang iki terus loroane tak saponi sik bene resik. Ku nek wis bar resik, nek disawang rak ya penak nek. Alah lah kok malah kayune sing tak nggo kas geni melok tak saponi cah. Ya tak pilih sik iki tak balekno meneh. Turuanku wis tak klumpukno, saiki tak jupukno ikrak. Bar ngono terus langsung tak wadahi ikrak, ape tak buak ae. Lho, rak yo ketok resik ning ngene iki dingeti rak yo seneng. Wis ndang tak buake cah. Bar leh ku nyapu iki ganti ape nyandak isa-isaan. Isa-isane cukup ning ngisor ngene iki ae, ora nganggo wastafel. Ora duwe wastafel soale. Ora apa-apa, ngene wis disyukuri pokoke. Wong desa iki pokoke realitane asli tanpa pencitraan yo. Ora mikiri nek pengen diwahno wong, pokoke apa anane cah. Ora perlu gengsi ning ngarepe wong-wong utawa ning ngarepe dunia maya kaya ngene iki. Isa-isahanku mok sithik iki ndang satset-satset tak isayae. Bendang bar iki engko mergane ape ganti gawe neh yo. Ape nyaponi kandang. Dadi ndang satset-satset bar nek ku ngisai langsung ae tak dokok erak iki ndang ganti gawe.